Iki serundenge wis mateng. Sendak-sendak ya ape masak apa iki make gak roh pemirsa yo. Soale duwe tewel akeh. Dikei tewel Mbah Suri alias Mbah Martun, tewele wakeh disuruh nyayur. Sing dikei bojoku pemirsa yo pas ngarit. Jadi iki tak masakno koyo ngene. Berhubung tidak ada lombok abang, lombok jempling tok, ya wis koyo ngene iki ya pemirsa. Kuning semimplah. Kita gosong-gosong sik pemirsa, mundak gosong. Nek di satno lah enak ya pemirsa. Wis ndak iki koyo di rendang apa dipindang apa dilodeh kemluwek. Wis pokoke sing penting wis dimasak kaya ngono pemirsa ya. Ikan isek panas. Iki nek gak diorak-arik iki engko gosong. Nek wis sat dijuwes guriki. Ben tambah kuantel. Wis pemirsa. Ben gak gosong diorak-arik terus. Wis. Iki santene kaya ngene bumbune. Wah. Tak gawe sing pedes jempling tok iki pemirsa. Seger. Wangi ampun wis wangi banget. Dadi gak langu ya pemirsa. Tewele numira kaprah. Tewan pemirsa ya. Bismillah iki kok gak meresep. Pokoknya maine masak swanteni kok dijek di satno kaya ngono. Engko ditabur-taburkan. Gak sedeng kok pemirsa. Iki gak sedeng. Soale mak iki bingung nek manci kupingan. Ngedeke iki angel. Nek wajan ki ya kok ora sedeng lho, ora sedeng. Apa sedeng iki engko pemirsa. Ora sedeng. Tidak masuk. Nek gak diolah kabeh kuwi engko ya bosok. Nek digewek plotro kan awet dipindang garing. Wis. Saloke didekek ning panci ya. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga muat. Ning panci gak kena diudek pemirsa. Walah. Gak enek lombok abange dadi warnane kaya ngene. Sakwali. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukan uklik-uklik. Sap. Dagingnya empal-empalan.
sampai nyeblok udan. Jadi iki mae mau makan dulu masakane mae ya pemirsa. Wis arep rono coy regoni aku ae. Iki mau cuci tangan ya pemirsa. Menu sederhana. Makan sendiri lagi. Ya wis kaya ngene pemirsa, bedino mae gak enek liya, soale yo piye neh dhewean pemirsa. Sing penting semangat ya pemirsa, semangat dan semangat. Wis dadi daging tanpa tulang lho, goro-goro gak ono lombok abange. Warnane dadi kaya ngene pemirsa. Ning wajan waja. Tak pindah saiki. Wis bismillahirrahmanirrahim. Lawoe stok ikan asin lho. Ikan asin. Dengi lek mes yo titip seprapat pemirsa. Jadi ini stoke ikan asin pedo. Wis kaya ngene wae pemirsa. Ki mau yo ono sing dudohe pemirsa cuma mae pengen versi sing sat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fil ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Balure gemol. Dhewean. Anak wedok metu karo Sela. Pae kerja. Timae makan dulu. Kok nek mae wis bar mangan yuk kerja lagi. Kerja apa, Mak? Biasa, ngarit. Sing penting kerja pemirsa yo. Sehariane mae ya wis ngene iki ngarit dan ngarit. Yang penting awake seger waras. Jane unek-unek ning ati akeh pemirsa. Sak jane. Mangan paling nikmat ki menurut mae yo, selera wong kan beda-beda. Muluk. Seneng muluk, enak banget nek muluki. Tapi nek nganggo dudoh yo ora katut dudohe pemirsa. Nek golone apa kuwi lombok abang no ya ayu. Kaya ngene. Kedadiane kaya ngene, kedadian di Sapno pemirsa. Wah, klunyum-klunyum lho kaya daging to. Daging sapi lho. Padahal jangan tewel. Mendunge nglumpuk. Ibune lek wis ngecat pemirsa.
ini jopo pemirsa iki. Ben entuk isis. Gak peteng. Betul mak padha nunggoni. Karepe njaluk mangan juga. Wis rono to. Tapi ki nek mangan gak ono duduhe iki terah yo ampang pemirsa yo. Tetep nek ono duduhe kecuali nek nyambel sek kuwi ora seger kuwi. Lalapan. Seger banget. Habis ada dagingnya. Enggak dagingnya diguneh pemirsa. Daging sapi empal-empalan. Guyon pemirsa yo. Seketok nek tewel daging sapi. Gaduh yo enak. Mericone kok isih utuh. Sik. Jadi pemirsa cukup sakmene videone mae, nenek salah omong tinggal laku perbuatan keluargane Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak KB, terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyok banyu kali, agung koyok banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, jolani di like, komen, subscribe, ditutur abang-abang nih, biar bisa ngikuti channelnya Mak Legini Family.